Menika saking paguyuban Sriyo Bayi Jaya Manuel abadi ngedalaken Macan BJM. Sumangga dipun laras saking kanca-kanca Bayi Jaya Manuel. Permainan enggal saking paguyuban Sriyo Bayi Jaya Manunggal apa dikatakan Macan BJM, Macan Engkang Enggal, Macan Engkang Nembe Dados rencanipun sekawan. Alhamdulillah Nembe Dados tiga sempeteng saged dipun dalke. Untuk channel YouTube Barongan Jepara, semoga bisa mengupload permainan-permainan saking BJM Enggal-Enggal Macan BJM. Macan saking BJM permainan enggal-enggal, monggo yuk kita tampilkan wonten dalemipun Bomo Suka Kinarko alias Ibu Emawati. Tasih satunggal malih saking Bayi Jaya Manunggal, Macan-macan saking BJM sonten menika yuk dipun dalaken. Dengan Macan ireng saking Bayi Jaya Manunggal, yuk so dipun rancakan kalian BJM. Adik-adik apa cedak biasanya diuntal. Yo,
macan engkang dados pemimpin, dados ketua BJM, naik ke panggung coyo. Macan engkang ganas, macan-macan menunggu sangking Pabi Iwan Srebay Joyo Manunggal sakit adik ikan kipun kita adik Cornelius Dimas Pratama adik Juliando Edwin Mananta sakit kipun tumpangan arumi macan-macan ikan enggal sangking BJM Bablo kalau terakhir adik ikan kipun kita sakit maju ke depan. Panggilan
saudara Mbah Jono, adik ingkang dipun kintan, tolong dinaikkan ke macan BGM.
Thank you.